ing badan sampurna sampurne wong alam kabeh wujud kidambaka wujud kidambaka mukolawatu muhawatisi wahdaniyat kodrat irodrat ilmu hayat soma basor kalam kotiron muridan aliman hayan samian basiron mutakaliman wujud kidambaka ngaweruhi ingsun satuhune ora nono pangeran kang sinembah kelawan sakbenere kang wajib wujude kang mesti anane ingsun ngimanaken malaikat iku utusane Allah kawulane Allah kang werna-werna rupane werna-werna gaweane werna-werna ngibadahe tanpa syahwat tanpa nafsu nora rama nora ibu nora lanang nora wadon ora mangan ora nginum cisime cise malus bangsa luhur nanging Allah anak seni satuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah kawulane Allah kang Sayyid Abdullah kang Ibu Dewi Aminina ingkang lahir ana Mekah hijrah ing Madinah jumeneng ing Madinah gerak ing Madinah sedo ing Madinah sumare ing Madinah bangsane bangsa Arab bangsa rasa bangsa luhur sampurna sampurne wong alam kabeh wujud kidambaka mukolawatu muhawati siwahdaniyat kotirodrat ilmu hayat soma basor kalam kotiron muridan aliman hayan samian basiron wujud kidambaka ingsun ngimanaken malaika aat iku utusane Allah kawulane Allah werna-werna gaweane werna-werna ngibadahe tanpa syahwat tanpa nafsu nora rama nora ibu nora lanang nora wadon ora mangan ora nginum cis